wong kok ora ngerti gawean pisan. Sapa sing ora ngerti gawean pisan, Mbok? Sira kudu nang jombi. Nyong pinter yo. Heeh. Nyong iso asah-asah yo. Heeh. Nyong pinter yo. Heeh. Dene kok bojone lunga. Ya karane ge kuliah kok. Bojoku ge kuliah. Bojoku ge kuliah. Heeh. Ya Allah, kuliah nang endi? Nang Semarang. Semarang jurusan apa? Dokter. Dokter apa? Dokter kok dokter apa? Ya warna-warna, ana dokter wedhus, ana dokter kebo, ana dokter warna-warna. Kowe dokter apa? Dokter wong. Dokter wong bagian apa? Operasi. Ngoperasi apa? Bagian ngoperasi nggon apane? Nggon meteng. Nggon weteng. Bayi ra metu dioperasi. Oh, bayi ra metu dioperasi. Oh. Berarti jenenge dokter bejo ya, Mbok? Tiba bejo ciro. Nyong tiba bejo. Heeh. Ya Allah, apik. Kita kayu nih wong luar negeri. Oh, nek Reta uli wong luar negeri besok. Ora gelem. Oh. Arek jodoke anake sing anake canggung iki nang Surabaya. Melu Kamica. Anake Samini ana neh meneh, mosok putuku karo jodoke anake Riko ke kepiye? Bejo. Karo bejo. Heeh. Lah bejo jarine bojoku mosok jodoke Reta. Ora anake. Anake bejo. Heeh. Anake bejo karo alah. Kowe wong ayu kok nang kene napa ora iso ngepel. Kae ke anakku Reta, Mbok. Kur ngertine kur madang ora iso ngliwet. Kaya kono anake bodhone apakane batu po. Reta, kae Reta, Mbok. Ya Allah. Ora iso ngliwet tur tangi turu. Wis ra Sembire gotong kae. menang kono. Men, nggo turu kok gotang-gotong aja. Ojo. Aja. Ra oleh. Di gotang-gotong nggo turu. Tone apa kuwi? Kur mlaku-mlaku mubang-mubang. Tak sepil ya. Ini ya. Wis mateng apa urung liwete Urung. Saya udah diizinin sama Mbak Nur ya untuk nyepil Mbak Sami nih. Tuh. Delok liwete mateng apa urung dileki Tak sepil si Mbak Sami ini ya. Saya udah izin ya. Hai. Lir taturi mitamilir tatu juru yuru yutata pengantenane ingane kucatula jangan delok Nak rende. Delok apa? menjuketno Sopo main joget?